Nah, halo Cah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ceritane bengi-bengi gabut dari cah akeh. Iki nyuluh manuk cah iki. Lah iki wong-wongane akeh cah. Yo, cah papat iki biasane mek wong loro. Terus gimana aku goyeng anda. Wes, padang. Wes ketok kabeh. Weh, mau awak ngene iki. Sewu banget Nggih, kuning sama dia. Iya, kale kuning kabeh. Aku malah kayak video ngene. Kene ini gini iki. Gak enak, Mas. Yo, dal. Malah kayak videone orang kuning. Wes maju kok, aku ning mburi dhewe. Yo, arep golek ula kok, menawa temu ula. Nah, kita iki mlaku-mlaku ning guritan. Iki mah gak ning sawah iki mang ceritane. Iki nek kene tok ae ning guritan. Iki cacah iki bagian golek, aku sing bagian nyuting. Iki papringan cah iki biasane nek demite jarene cacah. Nek barongan. Oh iya. Kita iki mungkin kok nuluwe ning dedekene kita gak mubeng adoh. Tapi aku pengen nggir kono, Pak, nek dhuwur. Sing ngene aku mikat ke lho. Nek nanasan. Enek gak yo? Menawa nek wit-witan dhuwur kono. Sing anu kete. Sing aku mikat dengi sertower. Oh, Menawa enek manuk klik ning kono. iya kok nek dalane terus. Enek lewat sawah munggah. Bisa fokus ngarep ya, ngulap ya mataku. Jampet. Wis iki aku tak ngetokne sitok kae. Jajal ndelok iki aku. Piye kae nek? Raimu no. Lho, Kae manuk. ingah ini no. Wingahmu lambe caca. Wong dolanan iki lho. Nyembong ini padahal. Powe nae. Kayak ngene iki cah, apa? Senter ning kepala. Saka wetok powe enak banget. Wis kita lanjut. Gimana nggir kono gak temu. Kita wis ning ngarep. Enak, Mak. Lagi. Anten mboten, Mak. Potong. Lah iki les tak nggir kene. Ya teman-teman. Menawa pun kuat ya, kok mboten wonten. Enak tujuan. Singon gak ono, singon apa? Singon padas. Cuma gak safety iki ngarepku iki yo. Wis katok andek, Iso gutilan. nggih gutilan tok. Mulan sik, Pak. Ning anu, apa jenenge avokat? Avokat. Yo, Avokat kulan. yo. Belum mulan karo kali, Mak. Coba dhuwur ae. Mundak itu. Jam Lah iki lho kok sebelah iki avokat tok iki. kene sik ya. Yo, kene sik. Ki ngulon gak iso kok kalau ditutup dalane kono. Singgir kono kulon kono. Ditutup kae. Nah kalau betek lah. Licik. Nek ada nek iso, tapi gak iso. Lewat lor nek dalane. Kono ta? Gak enek dibetek kabeh wi. Yo kita fokus mencari dulu cah. Dunya dipetek. Nen. Nek jati-jati kene jagat. Lejati lho menek sapa kok dhuwure. Dhuwuren iki. Ya Pak Yan iki. Iki enek ciduk. Iki jenenge ciduk iki. Biasanya kan Pak Yan tok, kadang karo kae. Iki saiki tambahan iki demit. Mungkin kok judulnya vlognya nganu. Nyuluh bersama demit. Tat. Ki cacah iki kayak gak oleh ya. Kok wajah-wajah lelingak, linguk tok.
Aja-aja boncos iki telan iki go. Ini kene nek ana apes gak, Pak? Apa ngono apes? Saya ning kono terus apes. Wis ngene cangkul lanjut. Hasilnya piye? Boh, kok. Wis ngono aja. Oke cah iki Mang. Dadi ning tempat sing pertama ki Mang gak enak. Cangkul. Anu, ngulapi lho mataku. Dep ngarep ya cah. Peh, ngulapi mataku. Anu, ini lampunya gak mbok kane masa peteng. Tenge. Awakmu nggawe lampu. Gelap go wajahku. Oh iya. Keterak kamera. Oh, iki jeru, Mas. Jeru Pak, jeru aja. Nah, wis kita cah padang. Ini tengah pulau. Enek pulone, peh pulo iki. Kacamata Mak. Kacamata walah gak enek. Oke, dah. Kita ninggir kene iki. Kene Mak, duwono. Iki sembarang kok. Kok melihat ana apa-apa? Ya, ada yang ngetan sik. Lagi ngarep ki malah dibabati ya wisan. Apa jenenge? Gajahan. Bisane nemu gajahan ning kene gak enek. Ki. Kudune ya enek to. Pelem mboten sehat. Sing awakmu kae mok peki nek pelem iki to. Kok iso dipeki? Peleme. Oke cah, kita lanjut. Ki nek apa iki? Godongan. Ini kene nek manuk apes ya turu. Geyep ya. Aku nyawang ngisor sik bahaya. No manuk. Kae. Oke, cah dikabarkan koncoku ilang sitok. Lah ning kono kala. Gila. Nyepo ki rono. Bisa tak linguk ning kono. Oke, cah kita lanjut yo. Kira tak berkabut cah hawane soalnya beberapa hari ki udan terus ning kene iki. Kita lanjut ya. Bismillah, muga-muga kok poin. Kita nanti. Ya. Nah, yang harapnya kelabrik. Cuman lewat dalamnya kan, itu kayak rene. Dan ini gubuk sing biasa nih. Apa? Di video gua nenek ya. Yuk kita munggah. Oke. Fokus mencari. Awas ngisap. Munggah ya jelot ini. Kono lho dalan. Tapi oke. Ini sandale sopo? Nek kabeh. Iki mesti enak manuke iki, Mang. Sopo iki mesti manuk iki Mang ning kene iki. Oke. Malah tenan. Tapi nyapa lek rame-rame ngene iki demite gak enak. Kudune enak.
Yo, biasanya dulur ngene iki akeh kok. Gak ketok. Nah. Yo, dalane kok ngene. Yen apa-apa? Enggak puncak keletmu. Iya iki, enggak puncak iki. Kene apa-apane, kadang tunggai. Dan. Tetok lunyu sandalku. Lu kamu yang ngene iki padha. Kita prinsip enggak. Lunyu e. Lah ndek iki mikatan ning kene to, iki. Ning sebelah kene, tak encap ning kene. Iki iso andingmu kene. Mending ngene. Heeh. Iki ning kene kudune enak, jajal dingok sik. Apa ya? Enak ulo ijo apa piye kok? Ini kena kita ambil. Iya. Enak yo. Yo. Isi ceritanya dijak rono kayak alas yo. Alasanmu anu apokat ta? Nek hutan apokat dudu hutan kebon. Dan aku gak tahu lewat kene kok. Sawi sih cilik biyen lewat kene aku. Iya. Ben tembusane ngarepan kono. Iki gak tau lewat kene. Apa? Iya, bisa menek-enekan. Iya. Kudune enek paling ning ndondur kono ngono lho kok. Karena kowe dhuwur to ning kene iki. Dek luwih mending ning wit dhuwur, terus ning ngisor. Yo. Nah iki mah datang. Kita memasuki hutan Papringan iki, Cak. Lagi maro-maro dekep dengan vegetasi bambu-bambu. Jadi kan Pohon saklar. ndruwo lah ya piye. Wedi aku. Dia. Ya rongku teh. Oh iki dalan. Nek omahmu ndi iki ana ya? Oh iya biyen ngene, Deng. Tapi jenengan rumah aku gak ngene dhisik kok. Medune kono kuwi mang jower rumah aku biyen. Wah iki panggonanmu ngarit ya. Jadi ki nyasak aja. Ndi dalane? Yo. Oke. Kok lunyu ta? Guys, saya carry ning isor kono kae. Dilolon, ra iso munggahi lho. Cak. Bisa videoning kono ya. Iki jalur ekstrim ya soalnya. Nah, aku menemukan iki. Laba-laba. Bala-bala. Wah, cah kapean kae. Iki tembusnya kok kafe tadi. Yo, ngapain ngarep kono kape. Wis ya fokus sik. Wis mencari dulu ya. Nah, lagi mesinnya enak iki kok, masa ra enak ta? Enak kok. Biasanya cuwilikan nyepite ning godhong-godhong ini iki lho. Wah, ngarep ke dalan yo. Sebelah kafe pas iki yo. Iya. Walah. Agak ero aku.
Iyalah. Iya, enaknya kuwi. Buah. Eneng ra. Yo, Cuma kepioi wae tak giemplang. kok ra iso balik iki. Pinggiran dalan tok ae ra apa-apa kok. Ani perseri. Ubur-ubur setile ya. Nah, iki cah iki malah nemu cakruan. Iki peninggalan Belanda apa tuh? Peradaban yang lawas iki. Ciwet bule. Iki kan apa-apa nih cah. Iki wis mubeng ket ning kono makrene. Sampai oke niki gak enak apa-apa. Paling gimana dungane salah kok dhewe. Muga-muga gak enak apa-apa ngono. Kan biasanya dongo kan ngono. Apa tenang. Lah itu akhirnya yo kosong toh. Amat dari kana tadi. Mangan, ada yang golek sego. Wah, gede-gede ya. Predator renyel lagi. Akhirnya aku. Apa? Paling ben gak sembarang ngisar wi. Nyen lho. Terus dicentang. Iya. Misakne sih gawe. Gak kuat nyonggo to. Oke, info-info terbaru. Blas renek lho. Yo. Sepi. Nurung, engko paling oleh langsung tilang sak. Iya. Sak gerombol, sak dulure, sak mase. Kok apa wi? Bagaimana buat ya tutup deng. Ya Allah, tak kira nek mana ya Allah. Mana burung ya Allah. Tolong dapatkanlah ya Allah. Iki ngidul iki, Pak. Ngidul ya dhewe kencangane. Ngarep ono bendungan. Lawas ae bendungan biyen. Kok tretes? Bersongo. Kok bersongo? Iki lagi pertama aku ini. Lagi roh iki aku enak-enak. Boy, gak turu paling miber ya paling. Po nemu apa? Biah gede ke. Kilo. Kok iso kilah-kilah lho. Timbangane boncas kok. Ngawur metu kok kene gapuk yo akeh dikira maling kowe. Iki kawasan nganu lho iki lindung lho iki. Entek Pak Kidul wis kosong ya. Rungkut. Kan kono nek mak dalane. Tinggal ya. Yo. Iya. Tapi mlasak Yo. Awakmu lho sing Iki sing roh iki dirimu. ora prepare ngono. Yen teduk ta maju peh kowe mah aku mendik. Apa maju? Tak gemplang nane kok. Mundur ya. Dan cawi nek mlaku cawi. Nek mlaku piye, Pak? Kepencet emot. Bagi sebelah anu apa? Dang-dangan. Wah iki apa iki?
Siapa ini? Iya layangan iki cah. Oh, layangan siapa iki? Oh iya iki. Layangan iki. Iya iya jalan-jalan. Apa? Kita dalan endi ta iki? Wis sik cah fokus dalan yo. Dalan gak ngono ya. Kok nek wis ke lokasi lanjut. Sik ngerekam iki sik. Ayo yo. Iya, iya. Iya. Walah yo yo. Wis lanjut kono. Nah. Ki wis cedek kali cah. Ngarepono kayak kali suarane gemberacak. Kayak uyuh. Yo. Nah. Oh, iki dalanmu golek pasir iki. Iya. Joh. Ini wong sing ning guritan odi. Dengar suara wahing. Wahing iso kaya tapir antar iki. Duh. Ngono lho. Tapir wahing Kak. Iki apa iki? Nah, iki update terbaru. Di sebelah ini kali cah. Ngene wombo ya. Wombo, Pak. Kali ini kene. Lagi reh. Ini kan iwak ya. Iki kayak ngarepe apa gubuk. Iya. Apa? Gubuke wong kono. Dikau digeleren wong iki. Iya. Nek dalane trek kok. Apa? Iya, wadang ini. Iki klik-klik mesti oke iki nek mikat. Lokasi A1 iki nganu klik-klik iki. Iya. Nek ngene. Nyawa? Coba. Payane boy. Oleh. Ono ah. Nyapa kayak oleh. Apa nyapa? Wah, Kak. Piye enak apa? Apa, Pak? Apa tuh, Pak? Susu. Mana apa? Endi? Mana endi? Oh, kayaknya sing ro ya. Enggak nyawang ya aku. Paling mana mesinnya ke syuting, soalnya aku mana kene. Nyeting iki. Paling mau oleh. Oh alah. Oh iya berarti Pak Yan tukang penyapu bersih belakang iki Pak Yan iki. Meli karo mekan ngono. Heeh. Wah lha asip ning isor ya ndek lah. Dalane ndi? Nggih, kancaku ilang. Udah ning isor cak, nggih. Ya itu ya. Dalane ndi Kak Roh? Dalane ndi kok? Di masa iki Sebenarnya mak semutok. oh ya wis Apa semutok mak? iya meden ayo pat kene nyusuri kali kene iya Orang bakal. oke aku nemu jamur cah iki jamur apa kok jamur tak kira jamur ya kayak godong dong kembang apa iki tak kira jamur ya laporannya penting ini Kembang.
Bang, Mak. Kehapusan aku. Gitu-gitu kayak. Piye? Jamur belati. Yo, Wah, jalan ya. iya wadalan ya. Ada panas ya. Endi? Mengarep Lho, kok iso? Ki medun kali gak iso ta? Ndek pinggir. Kayak nggenku nang wulan lho. iso mak iki jalannya rumput, Mak. Oh, kene dalane. Iya wis. Oh, Ini kan kape, Mak. Kape gak apa ya? yo. Ora apa Bang kok. Engko mundure lewat omahmu. Wah, Yo, apa jalan sini masak kan. yo. Yo. Mau kape ya dulu. Iya toh, nampun toh. Ya, boncos kok. Lah, nanan. Iki adene kena mikat kok. Mikat yo. Menak mikat asine iki. Nyuluh ki yo. Gon-gonane kok. Angel. Di peradaban lama. Apa iki? Cecak apa ulah iki? Endi ta? Cecak apa ulah iki? Cecak. Lah. Lah. Ya kita buntute karo gubet-gubet tok. Ora aja. Gampangan ketok ulah aku ki. Ket kae pundak nyuluh ki mesti oleh ulah Teman-teman kae. Heeh. Iki dalane nembuse nganti nek arep. Iki mau to. Kape. Medit. Masjid kulane ngene Rian udah. Heeh. Berarti oleh tane kape. Iya. Til Iya apa itu? apa? Lah kok jeruk. Lah. Kok ya ditrutes lho ta? Yo ini iki lah. Tak kira nek ndok apa. Ndok gluduk. Nah, iki malah golek jambu cah. Nah, iki lah. Tengah iki. Malah diranggeh-ranggehi. Iki kok berburu burung malah. Lah biyuh. Saya awahnya andas. Lari. Ya, temen tak. Atas. Belum. Kene kayu nih sapa? Blandong kayu nih jati. Sing di blandong. Kok disemplai to? Gak apa. Kan begitu kan mesti milik Gusti Allah ta. Ya. Umuman iki ya ini jam malam. Lah dalah iki lecah. Iki gak roh nganu kok panggonan leren sing penak rokokan sik. Iki gak roh. Iya, Nending lho. Ning kene. Ya, Enak ya. ya. Oke. Nah, oke cah cuman. Semubang-mubang. Pikasile panggah ora enek. Wah kutut barang siji ya gak enek cah cuman. Wah nanti ya. Guys lek malah malingi. Lah, gopyo iki lah. Jan gak enek lah. Lah alah. Iki arepe leren sik cah rokokan soalnya mubeng ket ngene kono. Ora kena, ora iso cah kae cah. Wis nanan ora iso. Wis ngene cah videone aku tak ape rokokan dhisik leren sik, kok dilanjut. Wah jarene melwat embong. Gampang wis yo. Lanjut videone. Nah, oke cah iki mau wis rokokan wis selesai, selera. Wis mangan jambu bareng cah-cah iki. Wah, wis.
tapi gak apa. Jadi ini jam malam ya Gusti Allah. Dia lanjut boleh. Wah lewat kono lewat tembong ngarep. Klip lampu. Wis lah ngono ta iki ulap mataku, madhep ngarep ya. Nek nganu mak jane nek kenari ya. Kenari. Entet. Entet ning etan kono aja oke alas. Wis iki gek malah uji nyali ngene malah niku. Pedet malah, pedet malah. Ki nganu iki kok uji nyali. Kowe gak pengen nang panggonan sing wingit-wingit ngono kuwi. Arep nyapo. Ya ngene iki mubeng-mubeng delok-delok. Kowe gak wedi, Duk? Gak. Nan tak jane jengkol Iya, ning jembatan. iya. Jembatan Dine. Sing lawas iki lho, Kok. Terus teh? Enek jengkol. Ngewetan Heeh, enek jembatan lawas ini kono. arah Simbar. Heeh. Kamu kan mak. Sebelah macam jago. Bubuk udah. Ya. Etan enek kan wi jembatan lawas. Kebenane wong kene akeh tanduran kuyang. Kuyang Kuyang. apa demit? Kilo he. Kilo ki puyang. Oh iki jenenge puyang. Laos. Nek nggonku rata-rata gari. Bubur ayam. Masa ning ngene iki ya gak enak to, Kok? Ndi? Wis jangkrik. Apa? Oh, jangkrik. Iki wis kebonane wong. Iki wetan iki karo omahku, Cah. Iya, Tembusnya masjid lagi. iya. Waduh iki Cah karo omahku pisan. Cuma nritip ae kok kene. Nang rumah kena ya. Iya. Iku dhuwit. Iya. Langsung lewat keraton ya. Iya, emang gede. Oh, terus dua kean kamu rapo kena ya. Wis hutan Gak enak, Kok. ini sampai. Wis ya. Wis kaya mbong Cah. Lampu pateni, pet. Piye cara mateni? Nah, Katanya jam 12 ini cek ruangnya. ini apa? Satu kan Oh, jam-jam yang turu lambene bengak bingung. Lah ayo peng Mas. lah iki ngarep ini kape sali iki lho bacane lek ngene. Iki wong kidu. Lagi malah nyuluh. Iki buat kebulan prat. Iki keduan style iki carane rono lho biasa. Iki mano, iki lho mano. Lah iki lho. Enak rambutan ini. Guyu wae. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, kayak mana ini kono kan. Nah, iki lho malah iki diwarahi maling neh. Nyapa? Sing iso melompat kuwi. Enggak panak nih. Iki lho. Kok iso tak meneni. Malah digolekne rambutan ke arepe. Tapi ku tolong. Nih. Cih, ulap. Nah. Ya. Seret. Nah, kita. Mas digawak ning enekan ke. Bos. Nah, iki lah. Sing go asli maling. Akhirnya gak oleh manuk, akhirnya oleh rambutan. Yang betul niki yuk, niki lah cair. Kameraku reket cah sih. Ya penak to. Nah. Rambutan balik tanggane ranganu. Nyapa? Enggak tali gotine ngono ae. Lah. Kayak wani-wani ya. Gila, tersangkane ya. Itu ya neng jambu barang. Emang lampu kamu kan ya? Buka. Kamu makan enggak? Sing dhuwur tok to. Nah, wis kita emang trip hari ini di pengae. Terus malah kesel iki malah oleh gila rambutan iki lho. Wis ana cap video ini makasih sing delok emang. Tunggu bolang-bolang selanjutnya. Tutup, Mak.